Yo, gas. Gas. Wong lara, Bos, wong lara wis. Ben usahan wong lara niku. Lemes sakit. Wis barang wong lara. Ora usah ditilu barang. Wong lara iki ndelok nang RSJ jane ya. Bikin guak-guak ngene iki wis angel. Amo tuku neh bola. Jane apa Pak wis. Lara pokoke. Berkasane ngene ana anake wong. Nek ora ngene anake wong iki pegah ya ya. Yo kae. Hah? Kayak Pak Eda lho gak ngomong. Wah nek kae pun juragan ya. Beda ket awake dhewe kuli kok ket. Ana juragan. Wis ngene bola ki tangane.